Matine Jati, murid kelas 11 ing lab kimia diumumake minangka kecelakaan dening pihak sekolah. Nanging Raka lan Sekar, jurnalis sekolah, rumangsa ana sing ganjil karo cepete sekolah nutup kasus kuwi. Patine Jati kuwi ganjil tenan, kandhane Raka nalika ngobrol karo Sekar. Apa iya murid pinter kaya Jati bakal sembrono ing lab? Lab kuwi kaya omah keloro kanggo dheweke. Sekolah mung mutusake kecelakaan tanpa diselidiki luwih jero, iki nyebal banget. Jadi, kowe duwe pikiran liya? Takoni Sekar. Aku rumangsa ana sing didelikake, jawab Raka. Kanthi rasa curiga, Raka lan Sekar miwiti investigasi. Dheweke nyoba nemoni Bayu, sadulure Jati. Nanging Bayu katon ora penak lan kaya ana sing ditutupi. Aneh Rak, ngomongi Sekar sawise ketemu Bayu. Bayu ora kaya wong sing sedih mergo kecelakaan, nanging kaya wong sing nyimpen wewadi. Rasa penasaran iki nggawe Raka nekat. Wengi kuwi dheweke mledhus menyang lab kimia sing wis disegel dhewean. Ing jero lab sing paling peteng, Raka nemokake dompet cilik. Isine catetan ancaman kanggo Bima. Kowe bakal ngerti regane tumindakmu, Bima. Lan pulpen emas ciri khas Bima, saingane Arga. Raka langsung duwe kesimpulan. Dadi Bima sing mateni Jati. Esuke Raka wis siap-siap nemoni Bima. Nanging sadurunge Raka tumindak, Bayu luwih dhisik nyegat dheweke. Nggawa kasunyatan sing ngagetake. Raka, ojo ngobrol karo Bima, panyegahe Bayu. Dadi sejatine dheweke bunuh diri. Raka kaget banget. Bunuh diri? Nanging lab kuwi, catatan iki, pulpen Bima, iki kabeh. Bayu akhirnya buka wewadi sing luwih gede. Jati pancen bunuh diri amarga tekanan keluarga. Nanging kabeh bukti ing lab kuwi jebakan. Pelaku sing nandur bukti palsu kuwi Arga, ketua OSIS saiki. Jebul Arga sengaja nggunakake bunuh dirine Jati kanggo njebak Bima. Alesane Bima ngerti wewadi gede yen Arga curang nalika pemilihan OSIS. Lan Bima ngancem arep buka wewadi kuwi. Nek Bima buka wewadi kuwi, karire Arga rampung. Lan Arga ora bakal bisa melu program pertukaran pelajar internasional. Ngerti kasunyatan sing sak benere, Raka banjur ngadepi Arga ing aula sekolah. Arga, kowe sing gawe bukti palsu ing lab kuwi ta. Kowe nggunakake bunuh dirine kancamu dhewe kanggo nutupi aibmu. Tandane Raka mantep. Arga mung mesem sinis. Ora ana sing bakal percaya kowe, Raka. Sekolah wis duwe kesimpulan resmi. Kecelakaan. Ing pungkasan, amarga tekanan sekolah, bunuh dirine Jati tetep dianggap kecelakaan. Raka ora bisa nerbitake cerita lengkap, nanging nulis kutipan anonim ing majalah sekolah. Kasunyatan iku larang regane. Wani ngadepi kasunyatan iku kautaman sing luwih dhuwur tinimbang gelar apa wae.